mega malang bantre ora ilo. Mesti kae dewa bayu. Wah, suarane kaya gluduk medhuna. Didugang bokongku, aku malik mak jempalik terus didugang meneh mencelat. Kok sing kaya ngono tandange. Mongko tangane jare Bathara Bayu ki sing kiwa lara turu cing dugem kuku. Akan lara kok isih kena nyambut gawe iya. Wani ora? Wah, aku kapok. Didugang mencelat pitung depo iki mau ngantek mak nyek. Oga. Wis kono gendi kowe. Ora. Mula dadi wong ki dadi wong sing wegik-wegike wong. Nek dadi prajurit duwe jiwa wegik, kuwi jenenge prajurit jiwaning kapung. Duwe obolo prajurit cacah sapta. Supaya aja nganti kagiarnan. Iki tembung apa? Tembung kagiarnan.
supaya bisa dikendhaleni. Oh, nanti maju oleh atiku. Sopo pengen tak untapke nyawa? Wah, gagrak ning. Gunungnya sakit kelem sakit mengenai dewa pangan ya ayo dirubung katemane sing digawa dewa kae mau apa Kathik Bathara Wisnu wis megah dadi bulus wis emoh dadi kurake diubengi dewa Wisnu aja nganti mrucut Sang Bathara Wisnu Dewa ingkang pranyata anututi dateng jengkaring Sang Bathara Danwantari ingkang ngasta sweta kamandalu dupi wis saged tinututan parep-areh Sang Hyang Danwantari tanggap Sang Bathara Sumang sigra lun-lunan anyabati yang mengingat
Isi tirta amerta